milih sing dia ya. Eh, cuman mie ayam tu malam mie malam milih mie ayam kopi ya kau eh. Kilo ni milih sing dia. Hah? Egi apa iku? Yo, saya nak nase. Keh, milih merek dia. Egi apa iku? Ayo. Egi egi egi, saya. Atas site. Eh, siku petang iji kan murah ke di sini ki ayo milih nanti ika lo nah milih nanti weh gelem pakanan baru pada di Excel apa ini mbah nis murah meriah ah weh pangannya. Oh lah, ikal lah, mah, ikal lah, ikal mesti, mesti tokok no. Podongi mele, cuman Excel leh gede-gede. Entek no, saya nggak tahu ini. Weh marem ngombe ora ge ki jasiti entekno ah entek tak jogi meneh kowe ki gede-gede yo ono ge gaje ono loro lah eh ajar se weh mangane lahap eh ku jono sithik iki lho ha iki lho ku ning ada iki jono sithik iki lho nah ngerti ta ora ketok ta ora iki lho mbok kira gambar. Oh, yes, man, sik. Kudu entek sik, lagi kok tak wae neh. Entek no sik. Iku enggak no, iki lho. Oh, enggak no sik. Enggak no sik, entek tawa ini. Rumtek ora tawa ini kowe. Nah. Wis mono ya. Kekuarken kowe. Yes, yes.